Bapak Ibu lan para sedherek kinasih ngaturaken sugeng enjang. Semoga kita badhe sareng-sareng jumeneng kita badhe miwiti pangabekti ing dinten Sabat peparingipun Gusti ing enjang menika. Lan semoga ing batos sesarengan kita musik ingkang kados mekaten. Tuing pitulungan kita menika pinangkanipun saking asmanipun Sang Yehuwah Gusti Allah ingkang nitahaken jagat saha saisenipun, ingkang boten nate nilar tumrap pakaryan astanipun, ananging ingkang tansah netepi kastyanipun langgeng ing salami-laminipun. Amin. Siramat lan tentrem rahayu ingkang pinangkanipun saking Allah Sang Rama saha Gusti kita Yesus Kristus tumrap dhateng para sedherek sapasamuan. Amin. Kaaturan pinarak. Kita saestu bingah awit kula panjenengan sedaya pinaringan bagas kesarasan ingkang saking Gusti aung langkung kawilujengan ingkang sampun kita tampeni lumantar Gusti kita Yesus Kristus. Pramila enjang menika semoga kita badhe sareng-sareng ngluraken asmanipun Gusti kanthi ngrepekaken kidung KPJ angka 26. Kidung KPJ angka 26 kita repekaken padha ingkang kaping sepisan kalih lan ingkang kaping 3. Sumangga. Sakonjo Gusti, Haleluya, sakum bekti mring Ratu Swargi. Pinuji Gusti, Sang Juru Pasuki, sarira nebus manungsa. Haleluya, sakum puji tansah kunjuk Gusti. Haleluya, sakum bekti mring Ratu Swargi.
monggo kita badhe tumungkul, kita badhe nyaosaken pantunggal wonten ngarsanipun Gusti. Duh Pangeran Gusti Allah kawula inggih Gusti Yesus Kristus. Kawula sami ngaturaken agunging panuwun awit berkah ingkang saking paduka sampun kawula tampeni. Lan wekdal samangke Gusti kawula badhe masrahaken anggen kawula ngabekti purwa madya ngantos usananipun mugi Gusti ingkang paring berkah dhateng kawula sadaya. Mugi paduka karsa berkahi warganing pasamuan wonten ing GTJ Kedung Penjalin, para lare ingkang tasih alit, remaja, pemuda, diwasa lan ingkang sampun yuswa lansia utawi adi yuswa. Wonten ing satengahing pandemi ing wekdal samangke mugi kawula sadaya warganing pasamuan pinanggih bagas kesarasan mboten katempah ing sesakit mirunganipun sesakit corona. Para lare kawula anginipun sami sinau lumantar patrap online. Gusti mugi paring berkah supados anginipun sekolah utawi kuliah nggada ana ketekunan, kasetyan, kasregepan satemah saged nindakaken kawajibanipun kanthi prayogi lan pungkasanipun saged nggayuh ingkang dados cita-citanipun. Manggah para tiyang sepuh anginipun nindakaken panyambut damel minangka pegawai negeri sipil, para pensiunan, wira swasta, mebel, tani, nelayan, dagang lan sak piturutipun Gusti mugi berkahi srana panyambut damel menika tumrap kacekapan kulawarga. Para kaneman ingkang dereng gadhahi pendamelan, Gusti mugi nedahaken pendamelan ingkang nocogi kalian talenta utawi profesinipun lan miturut berkah saking paduka. Kalau masrahaken yang sampun titipan sinipun kaneman ingkang badhe nindakaken sesemahan, mugi paduka kersa paring jodoh ingkang seiman satemah saged nindakaken sesemahan lan saged ngluraken asma paduka wonten ing satengahing keluarga. Ingkang sampun seseman paduka ingkang paring berkah wontenipun para lare wonten satengahing keluarga. Duh Gusti kala masrahaken pandhitaning pasamuan dalah keluarganipun, majelising pasamuan, pengurusing kelompok, komisi, guru-guru sekolah minggu lan sadaya paraga ingkang nderek ladi wonten satengahing pasamuan mugi paduka ingkang berkahi. Panitia pembangunan ugi paduka berkahi ngenipun nindakaken panyambut damel. Mekaten duh Pangeran kala masrahaken menggah bangsa negari kawula Indonesia menika. Kala dongaaken Bapak Presiden, Wakil Presiden, para menteri, gubernur, bupati, wali kota, camat, petinggi utawi lurah saandhanipun saged nindakaken ayah ingkang kanthi sae langkung ngadepi virus corona samangke saged ngasilaken keputusan-keputusan ingkang prayogi supados negari kawula Indonesia menika saged luar saking bebaya virus corona. Paduka berkahi aparat keamanan TNI Polri anginipun jagi keamanan negari, ugi tenaga kesehatan, dokter, perawat, bidan, apoteker lan sanes-sanesipun anginipun nindakaken panyambut damel mugi paduka ingkang paring pitulungan. Gusti babaring Injil lumantar media cetak, media elektronik, media internet, paduka berkahi sedayanipun, paduka berkahi rumah sakit Kristen, sekolah-sekolah Kristen, lan ugi paduka berkahi siaran-siaran radio utawi televisi ingkang babaraken pangandika paduka. Gesang kala sami Gusti ugi paduka berkahi lumantar pitembungan kawula lawuh lumantar tumindak kawula ing saben dintenipun, mugi kawula tansah ngluraken asma paduka. Anggen kala mangke badhe midhangetaken babaring pangandika paduka, mugi Sang Roh Suci ambuka menggah korening manah batos kawula satemah kala saged mangertos karsa paduka lan ugi saged nindakaken wonten ing gesang ing saben dintenipun. Wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus kawula sampun ndedonga. Haleluya. Amin. Kita badhe sareng-sareng para kinasih mau sabdanipun Gusti ingkang ing wanci enjang menika badhe kapethik saking
kitab Perjanjian Lami inggih menika wonten ing kitab Yabur utawi Mazmur babipun ingkang kaping 3 menggah ayatipun inggih menika ayat ingkang kaping 1 dumugi ingkang kaping 9. Mekaten megah surasipun Yabur bab 3 ayat 1 dumugi kaping 9. Mazmur anggitane Sang Prabu Daud. Nalika keplajeng saka ing ngarsane Kang Putra Pangeran Absalom. Duh Yewah pinten-pinten satru kawula karah tiyang ingkang kelawan kawula. Karah tiyang ingkang mungel tumrap kawula mekaten iku mesti ora oleh pitulungan saka Gusti Allah. Nanging paduka duh Yewah ingkang dados setameng kawula ingkang ngaling-alingi kawula, paduka ingkang dados kaluhuran kawula inggih ingkang ndengengekaken sirah kawula. Kalawan swara anggonku nyebut marang Sang Yewah. Banjur diparingi wangsulan saka ing gununge kang suci. Aku layah-layah banjur turu, aku tangi amarga disontosake dening Sang Yewah. Aku ora wedi marang bala leksan kang arep ngepung aku. Duh Yewah kawula aturi jumeneng mitulungi kawula, duh Allah kawula amargi paduka ingkang sampun gepuk uwanging sekathahipun mengsah kawula. So tiyang duraka sami paduka rampalaken untunipun. Pitulungan menika datengipun saking Sang Yewah. Berkah paduka rumentaha ing umat paduka. Rahayu kita ingkang midhanget sabdanipun Gusti lan ugi sumedya nindakaken wonten ing gesang ing saben dintenipun. Amin. Para kinasih, saestu Daud minangka Raja Israel menika ngraosaken kasedihan ingkang sakalangkung awrat. Kaosan menika ngendika kados mekaten. Awit menapa? Awit putranipun piyambak ingkang nama Absalom menika mbalela dhateng ngarsanipun Prabu Daud ramanipun. Kala wau Setunggal ngendikaken Mazmur anggitane Sang Prabu Daud nalika keplajeng saka ing ngarsane Kang Putra Pangeran Absalom. Para kinasih, tamtu Daud ngraosaken perkawis ingkang ndamel kejoting penggalih kaget ing manah awit menapa putra ingkang didomo-domo sageta menawi tiyang Jawi menika mikul dhuwur mendem jero tumrap tiyang sepuhipun malah samangke mbalela utawi mbrontak kalian tiyang sepuhipun. Para kinasih, panci wonten alasan rupi-rupi kenging napa Absalom menika mbalela kalian Kang Rama. Para kinasih, sinten kemawon tiyang sepuh nggih klebet kula panjenengan sedaya menawi setunggal wekdal lare ingkang alit dipun agengaken dipun openi kanthi gematos nggih lajeng dipun sekolahaken lajeng dipun emah-emahaken nggih pungkasanipun menika mboten damel sae tumrap tiyang sepuhipun malah kepara mbalela dhateng Rama utawi ibunipun malah kekalih-kalihipun. Para kinasih, wonten ing pundi kemawon, wonten jagat pundi kemawon, nggih. Tiyang sepuh
ingkang sampun nglairaken para larenipun wonten ing alam donya menika tamtu ndidik nggula wentah. Lare menika kanthi saesanipun supados lare-lare menika mangke saged berhasil gesangipun. Saged sukses. Malah menawi saged kepara anggenipun berhasil, anggenipun sukses menika nglangkungi tiyang sepuhipun. Pramila tiyang sepuh menika lajeng menawi lare tasih alit nggih dipun glonthah ingkang kanthi sae nggih. Ndamelaken tetedan ingkang sae. Wiwit alit lare dipun damelaken menika lompen menika dipun damelaken sega tim. Nggih, sega tim. Sega tim kemawon jaman saha menika tasih dipun peres mawi saringan teh jaman saha menika nggih dipun plenet-plenet ngaten menika lajeng saged dados bubur lajeng mangke dipun dulangaken dhateng lare. Lare sampun agal nggih lajeng tetedanipun dipun selarasaken nggih. Nggih tetedan sing agal-agal sing rada atos nggih. Sing baku menika nggih wonten gizinipun. Wonten ing pundi panggenan kula ningali tiyang sepuh menika tresna kaliyan lare-larenipun nggih. Kala nate dhateng Belanda nggih menika tiyang sepuh ingkang kagungan lare alit menika sepedanipun mesti dipun paringi goncengan alit wonten ing ajengan menika. Dados lare dipun dekaken ngajeng tiyang sepuh menika sepedaan kalian lare menika tasih alit. Kula kinten wonten ing tanah Jawi nggih mekaten nggih. Kula tasih alit kula dipun mong kalian simbah kawula saking tresnanipun kalian kawula menika menawi simbah tindak peken nggih. Kula dipun jak dipun goncengaken wonten wingking lajeng sikil kula dipun taleni selendang. Supados sikil kula mboten kena ruji nggih, dipun taleni selendang-aten lajeng kula gocekan. Pados kula saged nderek dhateng pundi simbah tiyang sepuh kula menika kekesahan. Para kinasih wonten cariyos nggih tiyang sepuh wonten ing daerah Kendal, Jawa Tengah. Panyambut damelipun namung samadya tukang becak. Penghasilanipun namung 12.000 ngantos 50.000 sedinten. Ning piyambakipun nggadahi satunggaling tekad ingkang ageng anggenipun tresna dhateng larenipun satemah kados pundi kemawon larenipun lajeng dipun kuliahaken wonten ing UNES Semarang, wonten ing Fakultas Ekonomi. Larenipun nggih priatos lulus menika IP-nipun tukawis 3,96. Nggih. Lulus sarjana badhe wisuda menika dipun tumpakaken becak kalian bapakipun. Lajeng pikantuk beasiswa kuliah dhateng Inggris negari manca. S2 rampung pun lanjut S3. Mongko menika namung larenipun tiyang ingkang panyambut damelipun namung dados tukang becak. Menawi tiyang sepuh mboten tresna kaliyan larenipun mboten badhe kedadosan nggih. Lare menika badhe dipun sekolahaken, dipun gedhekaken, dipun belani tiyang sepuhipun ngantos lare menika saged berhasil. Para kinasih, Raja Daud menika saestu sisah manahipun awit ngadepi kahanan ingkang nganeh-nganeh menika. Absalom larenipun kalaupun sebataken nggih menika
balelo. Daud pelajar para kinasih, nggih. Daud pelajar nilaraken negara Israel tumuju dateng pasamunan, dateng parden, saperlu ngungsi awit dipun rah pejahipun utawi badhe dipun ukum dening larenipun piyambak ngenami Absalom menika. Lan Daud kasebat ing mriki nggih menika piyambakipun nangis. Nggih, nangis keloro-loro manahipun. Ngrasakaken lare ingkang kados mekaten menika. Lan piyambakipun boten mangertos menapa ingkang kita dipun tindakaken kamangka Daud menika para kinasih sujarahipun piyambak menika panglima perang ingkang digdaya ingkang wonten ing pundi-pundi panggenan menawi perang mesti menang para kinasih ananging ngadapi larenipun piyambakipun boten saged menapa-menapa. Ing kahanan kados-kados menika para kinasih Daud menika lajeng sesambat kalayan Gusti. Nggih, sekawon ngendikaken nanging paduka do Yewa ingkang dados tetameng kawula ingkang ngaling-alingi kawula, paduka ingkang dados kaluhuran kawula inggih ingkang ndengengekaken sirah kawula kelawan sora anggonku nyebut marang Sang Yewa banjur diparingi wangsulan saka ing gununge kang suci. Para kinasih wonten ing kahanan menika ingkang dipun sambat sebuti kalian Daud boten wonten sanes kejawi Gusti Allah. Ingkang sampun paring kalenggahan dhateng Daud ngantos dados ratu utawi raja wonten ing Israel ingkang paring kamulyan dhateng Daud. Kamangka Daud menika sinten? Dhateng Gusti Allah ingkang kados ngaten menika Daud lajeng sambat sebut menggah ingkang dipun raosaken. Para kinasih menika satunggaling tulodo ingkang sae menawi setunggal wekdal kula panjenengan raosaken kasedihan, kasungkawan ingkang saestu ndamel gesang kita menika kados-kados boten saged tumindak menapa-menapa. Nggih wonten ing kahanan Covid-19 ingkang ngamuk samangke para kinasih. Nggih, menawi kula panjenengan sedih sungkawa nggih krana wonten sareng sederek ingkang katimbalan dening Gusti, tiyang ingkang kita tresnani dipun timbali dening Gusti krana penyakit menika utawi penyakit sanes nggih. Utawi kula panjenengan lajeng ngrasaken gesang ingkang saya dangu menika saya awrat nggih. Saya awrat. Kados-kados kita mboten wonten margining pangluaran para kinasih, dhateng pundi kita badhe sambat sebut mboten wonten sanes nggih kados dene Daud kita sambat sebut kalian Sang Yewah inggih menika Gusti Allah Gustining sarwa tumita ingkang sampun tedhak wonten ing alam donya badan manungsa awujud Gusti kita Yesus Kristus ingkang seda sinalip nglabuhi kula panjenengan tiyang ingkang dosa sok sinten ingkang pracaya badhe manggihaken gesang ingkang langgeng mboten gesang ingkang kebak ing karusaan. Para kinasih Absalom ingkang balelo dhateng tiyang sepuhipun kala wau pungkasanipun piyambakipun nggih kapejahan dening senopati Yoab. Lancaranipun menika nganeh-nganehi nggih. Absalom menika dasar bagus, gagah gedhe dhuwur nggih. Rambutipun menika ngandan-andan nggih, panjang. Nitih napa menika bagal. Wah, nggih. Sajaipun gagah ngaten menika rambutipun saged kenging angin niku ngrembyak ngaten lah. Sampun dados kersanipun Gusti, rambut menika kecantol dhateng wit-witan ingkang dipun lampahi menika. Kecantol ajeng gemandul piyambakipun menika. Hari kala kados ngaten menika, Senopati Yoab lajeng numbak jajanipun Absalom menika ngantos dados sedanipun.
Kula lajeng ingetan nggih. Jaman kula tasih alit menika nek wani karo wong tuwa lajeng dipun paringi tembung aja wani karo wong tuwa, kualat engko kaya dadi jambu mete. Waduh, jambu mete nggih, jambu mete menika napa? Isinipun menika tengandhap nggih. Jadi geyang ngaten menika. Tasih alit nggih wedi dipun jiraos ngaten menika nggih. Duka menika wonten gandeng caringipun kalian cariyos Absalom napa mboten kula mboten mangertos nanging nyatanipun Absalom menika berontak dhateng tiyang sepuhipun wantun balela lajeng pungkasanipun piyambakipun geyang-geyong wonten ing pang-pang menika wit-witan menika karena rambutipun kecantol dhateng wit-witan menika ngantos dados tiwasipun awit dipun jojoh tumbak kalian Senopati Yoab kala wau. Para kinasih kados pundi Daud anggenipun ngraosaken sedih nggih, sedih. Awit Kang putra kinasih tiwas ingkang kanthi patrap kados mekaten. Ananging setunggal perkawis Gusti Allah menika maringi pangluaran, maringi pitulungan, nggih. Dhateng sok sinten ingkang sesambat dhateng panjenenganipun rikala ngadepi sedaya samukawis ingkang ndamel gesangipun kebak ing kasedihan. Lan anggenipun Gusti menika paring pangluaran menika miturut tata caranipun Gusti Allah piyambak. Lan menika nedahaken bilih Gusti menika tresna dhateng kita para manungsa ingkang pracaya dhateng panjenenganipun. Pramila para kinasih sumangga kula panjenengan wis tenggal wekdal ngraosaken kasungkawan, kasisahan kata-kata sampun boten wonten margining pangluaran nggih, sampun putus asa paribasanipun. Monggo kita marang dhateng Gusti. Boten-botenipun Gusti Allah kita inggih Sang Kristus Yesus menika badhe negakaken kita. Jer Gusti menika nate ngendika bilih panjenenganipun badhe nganti gesang kita ngantos pungkasaning jaman. Gusti berkahi kita sedaya. Haleluya. Amin. Para kinasih kita badhe sareng tumungkul lan kita badhe nyosaken pandonga. Monggo kita tumungkul lan kita badhe ndedonga. Kawula sami ngaturaken panuwun Duh Gusti awit berkah Paduka kalau sami saged ngraos-ngraosaken menggah babaring pangantika Paduka. Mugi gesang kawula lumantar gegambaran yang sampun Paduka paringaken menika gesang kala tansah setya tuhu dumateng Paduka rikala ngadepi samukawis menawa kemawon ing damel kasungkawan kawula, kasisan kawula. Namung dhateng Paduka Gusti kala badhe umarek lan badhe masrahaken sedaya repot gesang kawula. Pramila mekaten gesang kawula badhe binerkahan dening Paduka. Mekaten pangeran kala gintungaken tumrap para lare kawula samudayanipun mugi tansah bekti sedaya dhateng para tiyang sepuhipun lan kosa wangsulipun. Para tiyang sepuh menika tansah tresnani dhateng para larenipun kanthi gumulunging tekad. Makaten pangeran wonten ing Gusti kala Yesus Kristus kalau sampun ndedonga haleluya amin. Pasaman katuran kita jumeneng kita badhe nglesanaken 112 menika pengaken pitados rasuli. Sepisan kalau pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitaken langit kalian bumi kalih inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula. 3 ingkang ngabotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Sekawan ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kaseraken tumedhak dhateng teleng Palimangan. Gangsal ing 3 dintenipun wungu malih saking andhasipun tiyang pejah. 6 lajeng sumengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. 7 saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang kang gesang kaliyan pejah. 8 kalau pitados dhateng Roh Suci. 9 kalau pitados wontenipun pasaman Kristen satunggal ingkang suci sarta waratin inggih patunggalipun para suci. 10 punapa dene pangapuntening dosa. 11 tanginipun raga 12 sarta gesang langgeng. Amin. Katuran pinarak kita badhe nyaosaken pisungsung lan kita badhe sarengi kanthi pepujian angka 163 kita repekaken kaping kalih
kawula bombong Gusti. Semoga kita badhe nyaosaken pisungsung wonten ngarsaning Gusti, so mangke kita pungkasi kanthi berkat. Kawula ngaturaken panuwun awit inggih namung krana kamiran Paduka kalau sami saged caos pisungsung sinasa mboten mingsra wonten ngarsa Paduka. Mugi Paduka karsa nampi ndadosaken jembare kraton swarga lumantar pelatusan wonten ing KTJ Gedung Penjalin menika. Lan mawantu-wantu kalau nyuwun berkat dhateng Paduka mugi gesang kawula tansah jinekapan malah kaleberen wonten ing ngarsa Paduka. Lan samae kalau badhe wangsul sewang-sewang kalau badhe nampeni berkahipun Gusti. Siramat lan tentrem rahayu ingkang pinangkanipun saking Gusti kita Yesus Kristus, Sipunala Sang Rama, so patunggalipun Allah Sang Roh Suci tumrah wonten ing gesang kita sadaya ing samangke ngantos ing sak lami-laminipun. Haleluya. Amin. Puji Gusti, haleluya. Puji Gusti, haleluya. Puji
Puji Gusti haleluya. Puji Gusti haleluya. Puji Gusti. Puji Gusti haleluya. Puji haleluya, puji puji haleluya, puji Gusti.